Suasana dan ini kilo kayak pakem candi sampai kerajinan seperti pakem macan ya enak. Sugeng siang lur, sugeng kembali malih nang channel Rock Vlog. Dina iki aku lagi arep kerja tapi kudanan ya kejenggreng. Iki pas ngiyup neng perusahaan batu onik marmer neng Kabupaten Tulungagung ya. Tepatnya neng Desa Gamping. Suasananya ngene iki udan lur. Iki situasi kesibukane masyarakat Tulungagung sing khususnya pengusaha batu marmer. Suasanane ngene iki lho. Nah, iki dulur-dulur arepe golek watu onik atau marmer kanggo kebutuhan omah. Ning kene enek kabeh. Kita kanggo iso tangan. Iki keramik. Suasanane ngene iki lho. Kae watune marmer sing urung digarap. Kae pegawene padha apa jenenge lagi ngepres ya. Nah, kayak iki contone lagi ngadai ning palet-palet arepe dikirim ning dalam negeri lan luar negeri. Iki contone. Kae iki yang ngomong. Tapi gini bose batu teknik. Aku enak patung sapi. Suasana ini dan ini kilo. Kayak patung candi sampai kerajinan seperti patung macan ya enak. Patung sapi. Sapi Brahman. Kerajinane ngono. Ini ning jerone akeh lho kan iki. Apa jenenge? Kerajaan Ratu Cantik itu kaya asbak lampu jero showroom-e akeh.
Iki udane rada terang. Udane rada terang lur. Di kerajinan ini tidak ada banyu ya. Gawe ada banyu lah kae apa jenenge ada aqua lalu kerajinan liyane iki yo akeh kami mesti timbuh ada opo ya ada banyu ya keramik yang tersimpan anak nisan makam kayak macan singo deh kayak kuda yang liane kerajinannya apik lah kok kabeh lek sir golek langsung nang Tulungagung Desa Gamping Kecamatan Campudare Kabupaten Tulungagung Jawa Timur Indonesia. Ya wis syukur sakmene lur dhisik lur sing wis melu aku mau sambil ngiyup ning showroom marmer ning Desa Gamping Kecamatan Campudare Kabupaten Tulungagung Jawa Timur Indonesia. Sementara ngono lur wis terang aku tak nglanjutne kerja. Sok aku Pak Argo Vlog nuwun.